Jangan pegang anak kita. Kamu jangan. Apa? Kamu tidak pernah ngingoni anakku. Awak mulai guyu aja ngono, isin wong. Sabar nak. Itu papa jahat. Bengok jahat. Sakno, sakno. Banci jalan-jalan si uncalan kacang ae wis kacang ae ya wis kacang riko gak apa telu kon nguncal apa aku mangkok kakimu apa penjut goblok ayo ayo gak apa-apa kon nguncal iki kon kon mlaku cetak wis metu ngono wi Vicky Vicky ayo eman kok gak pangan si eman Amik, melaku Mik. Ayo. Melaku. Aja bantu-bantu goblok. Kang Mas. Kang Mas. Opo? Aku siap jadi pengantin dan pendampingmu sehidup semati. Opo ini? Iki gedangku tak serah nonang kon. Gedangku gunde. Kang Mas. Enak. Jogon aku Mas. Enak gedange. Mangapa maning Mas? Kulite mlebu. Kang Mas. Mong aku sujud ning kakimu Kang Mas. Yo. Mong aku sujud Kang Mas. Ada apa? Sujud aku Kang Mas. Ikro. Aku sujud. Nek aku iki bojomu. Aku ora sudi. Sujud. Sujud kok anakmu wis metu. Weh. Kang Mas. Apa? Awakmu nih nantang tawa ngambe aku tak juga no. Ojo lo kaya. Selorono aku Kang Mas. Loro. Iki sewur. Iya. Iki mangkok. Tulang-tulangan. Sing wedok sing jupuk no. Lanangnya sing dulang, ayo. Ayo dulang. Kang Mas. Kok bawa bedewe sih? Dulang mau sih tamu. Tau bedewe kak. Enak. Sampun Kang Mas. Monggo munggah nang dukung. Uwes. Oh, buntute. Oh, ayo yo. Alon-alon. Sik dana ta ngene lho. Wis, ayo. Ayo. Ayo yo. Apa? Yo. Apa? Aku di Mas, nek sampean doyan ambek anuku mbroboso, Mas. Ayo. Kok mampu? Oh, iya. Enak.